sembrono wal qasiru ta sing sembrono al haqi saking barang sing bener kasirun iku akeh layuh sokan ora iso dibatasi apa mau al qasir walidhalika lan krana are mengkono-mengkono wasuf an-nasufi la yatakallamu illa an halihi suila ditakoni asufiyatu sapa wong sing kelompok sufi anil fakri saking urusan kefikiran fama min wahidin mongko ora ana iku setengah wong suci illa wa ajaba kejaba angin jawab sapa mau wahid bijawabin kelawan jawaban ghairi jawabil akhari kang sakliyane jawabane sing liya terus lek fikih niku kan ngarani wong fakir niku apa bedane fakir ambek miskin fakir iku wis gak duwe apa-apa babar blas wis bae fakir pangan ra ono sege apa ra ono ini jenenge fakir wis mek ngono tok tapi lek wong ahli tasawuf ditakoki masalah fakir jawabane beda-beda nggih ora ono sing padha wa kullu dzalika utais kabeh mengkono-mengkono fama min wahidin illa wa ajaba bi jawabin ghairi jawabil akhar hakun iku ya bener tapi benere bil idzafati kelawan disandarno ila halihi maring kondisine mau wahid walai salan ora ana apa kullu dzalik bi haqqin iku bener fi nafsihi ing dalam awake mengkono wahid idul haqqu krana utawi barang sing bener layakunu iku ora ana apa mau al haq illa wahidan angin iku siji walidhalika lan krana are mengkono-mengkono fama min wahidin illa wa ajaba bi jawabin ghairi jawabil akhar qala dawan Abu Abdillah Al-Jala' sapa Abu Abdillah Al-Jala' waqad suilan teman-teman ditakoni sapa mau Abu Abdillah anil fakri saking kefikiran faqala mongko dawan sapa Abu Abdillah Al-Jala' idrib apa ngeplek-ngeplekno sapa sira bikamaika ing lengen loro sira alha ito ing pagel wa kullan ngucap sapa sira Rabbi utai pangeran ingsun Allahu Gusti Allah fahuwa mongko utai mau idrib bikamaika alhaid wa Rabbi Allah al-fakru iku jenenge wong pikir ya jadi cara jawabane kan ngoten kowe ditakoki Syekh Abu Abdillah wong pikir niku napa ini lho pikir iku pokoknya lenganmu ku, gitu, lengan kelambimu itu keplek nang napa tembok, terus mari ngono kowe muni napa Rabbiyam, wah niku maksudnya kan bisa jadi dipahami nyuwun sewu nggih, wong sing dipahami secara lafal tok. Lha iku bisa jadi orang wong pikir, wong stres yo. Dadi yo klambine dikeblek-blekno nang tembok, ambek muni ngene, pangeranku Gusti Allah, lha iku lek wong cara sing memahami kowe-kowe wong stres lha iku. Wong stres iki. Lha iki maksudnya napa? Yus banget oleh pasrah nang Gusti Allah wis ora mune. Dadi yo duwe sepeda motor yo ora melok duwe, sing duwe sinten Gusti Allah duwe dhuwit ora melok duwe karena sing duwe ya Gusti Allah. Dadi apa-apa wae wis ora direken. Artine napa tangane wis ora duwe kekuasaan babar blas. Ya cara sinten Abu Abdillah Al-Jala'. Oke waqala lan dawan Al-Junaidi sapa Imam Junaidi al-fakiru te sing pikir wa ya al-fakir alladzi ku wong layas alu kang ora njaluk sapa mo alladzi ahadan ing wong suci wala yu'aridu lan ora napa nggih arada niku cara wong niku kepengin diwehi niku sampean terus nang wong terus macak-macak melas cek dikeki apa jenenge ngoten lan orang ngetok-ngetokno sapa mu'alladzi lan ora nawak-nawakno sapa mu'alladzi wa in urida lan namun ditawani sapa mu'alladzi sakata moko meneng sapa alladzi dia cara saya Junaidi dia sing diarani wong pikir iku wong sing wis ora njaluk nang wong wis pokoke butuh apa wis meneng ae terus ora napa ngetok-ngetokno kepikirane nang wong liya lek kowe kan ora lek pas gak di dhuwit lek kowe tok temen enak ngene sak kesik ambek mlakumu dingklu ayo oke mlaku dingklu iku ora khusuk banget susahmu yo ora nyekel dhuwit ora nyekel sembarang utang rono utang rene ora ono sing
Utangi dulur gak ngreken, utang kanca gak percaya, wis bolak-balik ra nyaur ya. Eh, butuhan pirang-pirang wis ndingkluk tok. Kene fikirmu lak ketara nemen. Lah wa in urida sakata, meskipun ditawani, apa butuh dhuwit iki lho, dhuwit ora ngreken nggih sakata wis. Tak meneng wis ora ngeken. Wa qala Sahal bin Abdullah lan dewan sapa Sahal bin Abdullah al-fakiru ta wong sing fakir alladzi iku wong la yas'alu kang ora njaluk sapa wong wala yatakhiru lan ora nyimpen sapa wong. Cara malah tasawuf kowe jenenge ora pikir kowe. Wong simpenamu akeh. Ya Jur. Masih oke ngrumput wedhusmu pira? Simpenanmu akeh. Ya. Saya duwe wedhus, kadang-kadang ya saya duwe ATM, saya duwe tabungan, ya. Simpenane saya pirang? Pirang ya cara sinten Sahal bin Abdul berarti kowe ora wong pikir karena wong pikir wis gak njaluk nang wong liya wis ora nyimpen apa. Waqala akhar wa qalan dewan akhar sapa ulama sing liya. Huwa utai fakir alaiku nek yen to ora ana laka kedue sira. Fa in kana mung lamun ana apa suwi-wiji laka kedue sira fala yakunu mung ora ana apa mosek laka iku di sira. Min haisulam yakun saking sekirane ora ana apa mosek laka iku di sira. Dene cara ulama sing liyane ahli tasawuf liyane sing diarani wong fikir napa? Wis ora duwe apa-apa, upama ana apa-apa wis ora rumangsa melok duwe. Takoki aja salah lho ya, ana wong muni ngene ana muni gaya-gaya temenan lho ya. Umpama gedeng griya mboten, namung titipane Gusti. Pokoke temenanan lho ya ora gaya-gayaan tok lho. Ya coba salah to. Cara fikir cara niki cara sebagian ulama tasawuf niku nek kowe wis ora duwe apa-apa utawa kowe duwe apa-apa tapi iki wis ora rumangsa duweni apa. Duit gledak ngono ae tak jero. Omah ra tau dikunci, godheke Gusti Allah ya. Sing repot iki bojo piye? Bojo godheke Gusti Allah ngono. Wis ra diurusi ngono ya. Apa jare Gusti? Wah repot iku lek ngono aturane ya. Masyaallah. Dadi apa wae kabeh wis ora rumangsa duwe karena niku namung minangka peparingi Gusti Allah. Wa qala Ibrahim Al-Khawas lan dewan sapa Ibrahim Al-Khawas wa utai fakir tarkus syakwa iku ninggal apa wadul-wadul ngruntuh-ngruntuh wa idharu aksaril bawalan ngetokno akeh pira-pira ujian. Ya cara Ibrahim Al-Khawas niki sing diarani wong pikir wong sing wis ora tau sambat. Takul sama iku tinggal sambat ora tau ngetokno ujian, ora muacak melas, ora lek nang wong duh niki yo aku awakku loro kabeh ora ana cerita ngoten meneng ae pokoke ya. Tapi gak duwe apa-apa baru jeneng pikir. Wal maksudu annahu law su'ila wal maksudu utai tujuane annahu sunne kelakuan law su'ila lamun ditakoni minhu saking sufiyah. Law su'ila lamun ditakoni minhum saking sufiyah mi'atun napa barang 100 lasumia moko yektine dirungokno lasumia moko yektine dirungokno minhum saking sufiyah mi'atu jawabin apa 100 jawaban. Itu umpama wong 100 ahli tasawuf takoki pikir tok jawabane beda. Beda karena sing diceritakno iki kondisine awake dhewe. Mi'atu jawabin apa 100 jawaban muhtalifatun kang beda-beda. Muhtalifatun kang beda-beda. Lama titik banget yatafiku cocok minha saking mau mi'ah isnani sapa wong loro. Mau 100 ulama ahli tasawuf mbok takoki loro ana sing padha wae wis arang ana kabeh jawabane beda. Wadhalika utai mengkono-mengkono lasumi amin hum mi'atu jawabin kulluhu yaskabani dalik hakun iku bener min wajhin saking siji arah. Fa innahu mongko setune mau hak khobarun iku cerita, khobaru kulli wahidin iku ceritane saben-saben suci an halihi saking kondisine kullu wahid. Wa malan barang wala bae kang ngalahno apa mama ala qalbi ing atase atine kullu wahid karena bener kabeh karena nyeritakno kondisine awake dhewe. Walidali kalan krana arahe mengkono-mengkono
Lasumi amin humi atu jawabin lanaro ora ningali sapa kita isnaini ing wong loro minhum saking Sufyah. Jus bitu iku netepi ahaduma sapa salah sijine mau isnaini li sahibihi maring koncone mau ahad. Kidaman apane napa delamaane fit tasawufi ing dalem tasawufe au yasni utawa ngelem sapa mau ahad alaihi ing atase sahib. Terus gak ono nggih ulama tasawuf padha ulama tasawuf iku terus koncoan betah suwe no karena napa dalane dhewe sing siji iku ana sing nyamane ambek wiridan, sing siji ana nyamane ambek salat, sing siji ana sing nyamane macam-macam beda-beda karena mangrang sing ini ora ono ulama tasawuf betah nggih ambek kancane ku betah karena napa amalane dhewe. Bal kullu wahidin balik utai saben-saben suwiji minhum sang Sufyah. Yat iku ngaku sapa mung kullu wahid anahu istene kullu wahid alwasilu iku wong sing tumeka ilal haqqi maring barang sing bener. Wal waqifu lan wong sing jumenengi wal waqifu lan sing mandek alaihi ngatas sama hak. Kabeh-kabeh yang ngomongin apa? Aku sing iso napa musul. Iso napa nata atine namung dateng Allah Subhanahu wa ta'ala sing dilakoni niku barang sing paling cocok, paling bener. Li anna aksara tadadduhim kenana setune akeh-akeh muter-muter Sufyah ala muqtadul ahwali iku ngatasé sasarane pira-pira kondisi alati kang ta'rudu kang anyar teko apa mau al ahwal dikulubihim maring pira-pira atin Sufyah. Fala yastagiluna maka ora padha sibuk sapa Sufyah illa bi anfusin kejaba kelawan pira-pira awe Sufyah. Wala yaltafituna lan ora padha noleh sapa Sufyah ila ghairihi maring liyane Sufyah. Makanya ulama-ulama tasawuf senane dewi-dewi karena niku. Wis pokoke ndek nyaman ambek salat, sekarang ngatur wong liya no wiridan no napa sholawatan no macam-macam wis ora ngreken. Karena ndek nyamane ambek wiridan. Wah, aku kadung sing nyamane mbek sholawatan ya wis sholawatan tok mon. Nang ndi sholawatan, bocah wiridan yo ora pati betah, bocah nariyahan yo moh, bocah yasinan yo moh karena napa ndek nyamane ambek sholawat. Nah, wis beda-beda nggih. Ya nek ra iso campur ku ra iso. Wa nurul ilmi utai cahayane ilmu ida asyraka iku nalikane napa nggih? Asyraka niku ketok dadi cerah niku napa? Semburat apa mundur ahata moko ngliputi apa mundur bilkuli klan sekabehane. Wa kusifalan lan atau wa kasafalan dadi kebuka al ghita apa tutup wa rafa'alan dadi ilang al ikhtilafu apa perselisihan. Wa misaluna dari haula'i utawi umpamane ningali ikilah pira-pira utawa wa misaluna dari haula'i utawi perumpamaane bandingane ikilah pira-pira Sufyah. Ma iku barang ra itu kang ningali sapa ingsun min nadari komen saking ningaline kaum. Oke. Wa misalu nadari haula'i utai umpamane ningaline ikilah Sufyah. Ma iku barang ra itu kang ningali sapa ingsun min nadari komen saking ningaline kaum fi adillatiz zawali ing dalem tanda-tandane ing sile sengenge. Binadari kelawan ningali fidili dalam ayang-ayang. Fakola maka ngucap ba'dhum sapa sebagian yang mau kaum huwa utawi mau azawal fi saifi ing dalam waktu panas kidamani iku rong delamaan
Wa hukiya lan diceritana an akhara saking wong liya annahu apa sunnin zawal nisfu kidamin iku separone delamaan. Wa akharu ta wong liya yaruddu iku nolak sapa mau akhir alaihi ing atase mau akhir utawa alaihi ing atase mau akhir sing arep nggih. Wa annahu lan setune zawal wa akharu ta sing liya yaruddu iku nolak sapa mau akhir alaihi ing atase ba'du. Wa annahu nasune zawal fi sitai dal waktu adem sab'atu aqdamin iku pitu pira-pira delamaan. Wa kira diceritana anak khara saking mulia annahu apa sunne zawal khamsatu aqdamin iku 5 pira-pira delamaan. Jadi beda-beda nggih. Karena saiki bayangno ta nggih. Kaya batu. Batu iki kadang-kadang kita urus zawal lah. Nak waktu rendeng ngene wong gak harus srengenge babar. Dadi sing diarani zawal ngene lho. Dadi iki lek umpama ngadeg ini ya mbok templek neplek ngeten iki. Terus mari ngono gak ono ayang-ayang ini jenenge istiwa. Artinya napa? Langit sejajar ambek bumi. Nah, begitu metu ayang-ayang ini iki jenenge napa? Zawal. Lek zawal iku wis oleh nglakoni salat zuhur nggih. Yo pathokane ngoten lah, kok wong batu. Lah pas adem. Piye carane udah tok ora tau roh. Sengenge jare wong batu. Zawal wis mbah ayang-ayange babar. Dadi yo beda-beda jare wong Surabaya zawale jam 11:30 pas. Lah kok wong pundi melih rodok ngetan melih zawale mungkin jam 11.40 apa 29 menit wis kacek sak menit kan wong beda daerah yo beda sampe mau nanti lek ditakoki. Dadi ana sing jauhan zawal iku lek wektu panas iku napa? Rong delamaan. Jadi maksudnya teko niki nggih, teko niki, mari ngono napa ana bentuk napa rong ana ayang-ayang rong delamaan nggih. Itu baru diarani zawal. Karena di patokane zawal itu kan ya repot apa. Jadi kalau ngeten iki kan ana ayang-ayange. Begitu gak ana ning istiwa, ana titik apa diarani zawal. Makanya ulama beda-beda, ora iso lek titik ngenteni lek ayang-ayange sampai rong delak. Lah ngenteni rong delamaan niku pinten menit pisan. Wong sing atau ayang-ayang kan alon-alon kan, ora langsung. Ini bisa jadi mbok kenekno terus mbok ukur delamaanmu sepiro, wong semene rong delamaan semene yo. Lha iki salah-salah sampai semene iki iso-iso nyusul lho jam 12.07 salah-salah ya. Dadi nggih ulama ku beda-beda masalah zawal niku. Fa inna kulla wahidin, ndi bener. Wa akharu tawi sing liya yaruddu iku nolak sapa mau akhir alaihi ing atase mau ba'du. Fa hadza mongko utawi iki madariha ula maro itu min nadari min fi adillati zawal. Jus biu ku nyurupane apa mau hada ajwibatal sufiyah ing pira-pira jawabane wong ahli tasawuf. Wahtilafahum lan beda-bedane mau asufiyah. Fa inna kula wahidin mongko sunting wahtilafihim lan beda-bedane mu asufiyah. Fa inna kula wahidin mongko sunting saben-saben wong suci min haula saking ikilah asufiyah. Okdawa min haula saking iki kaum akhbaro iku ngabarno sapa mau haula. Akhbaro iku ngabarno sapa kula wahidin min haula adidili saking ayang-ayang alladzi kang ro'a kang ningali sapa kula wahid model bibaladi nafsi kelawan negarane awake kula wahid. Ya di wong kene karena zaman kula ini WIB nggih waktu Indonesia Barat. Kemudian ini semono lha waktu Indonesia Timur. Gak padha meneh. Waktu Indonesia napa? Tengah. Ya ora padha meneh. Fasoda komo bener sapa kula wahid fi qoulihi dalam ucapane kula wahid tapi wa akhtu alan salah sapa kula wahid fi tahtiatihi ing dalam oleh nyalahno kula wahid sahibahu ing kancane kula wahid. Dadi kemuni nyuwun sewu. Loh, dek kene iku zuhur jam 11:30 wis duhur terus mbok hukumi napa wong Kalimantan. Kalimantan zuhure iso-iso jam 11 wis duhur karena di kono iki gak ngeten iki, Yamin ini di kono
Salah-salah wis jam piro? Jam 09.00 salah nggih. Kaceke mes sak jam lebih kan. Nah, terus kowe metenteng ora iso, sik jam 8. Lek ngono aturane yo nyun sewu yo ora bener. Nek kowe muni ndik kene jam 7, iku bener karena sesuai dengan kondisi sing ndik kene. Tapi lek di Kalimantan mbok hukumi kudu jam 7 kan ora iso. Nggih. Karena wis beda daerah nggih. Sami mawon teng Bali salah-salah wis jam piro ya? Jam 09.00 salah-salah nggih. Teng Saudi jam piro iki? Awan sek sore ya. Kacek mundur 5 jam. Lek iki jam 7 berarti mundur jam 7 iki piro? 12 tambah 19 yo. 19 berarti lek saiki jam piro? Jam 3 yo. Bisa sore rek ngono nggih. Idonna annal alima kullahu bila indna ing dalem nalikane nyono sapa mukul wahid annal alima ing setune wong sing ngerti kullahu yus al alim annal alima setune wong sing alim kullahu yus kabeh namo alim baladuhu iku negara namo kula wahid au huwa utawa mau balad mislu baladi iku umpamane negarane mau kula wahid ya. Terus salah nek terus mbok ngukumi wong Kalimantan, mbok ngukumi wong Bali ora kena ngoten karena wektune pun beda. Gitu. Kama ana sufia. Kaya sedune wong sing ahli tasawuf la yahkumu iku ora iso ngukumi sapa mau asufi alal alimi ing atas wong sing alim illa bima kelawan kejaba kelawan barang huwa kang utaima halu nafsi kondisine awake mau asufi. Wal alimu ta sing ngerti bizawali kelawan sing wa al alim bizawal alladzi wong ya'rifu kang ngerti sapa alladzi illa tatul dilli ing alasane dawane ayang-ayang wa qasrihi lan ndeke mau adil wa illa tahtilafihi lan alasane beda-bedane mau dil bil biladi kelawan negarane fayuh biru moko ngekeki kabar sapa mau kullu wahid ono fayuh biru moko ngekeki kabar sapa mau alim bizawal bi ahkamin kelan pira-pira hukum mukhtalifatan ingkang beda-beda fi biladin ing dalem negara fi biladin ing dalem pira-pira negara mukhtalifatan ingkang beda-beda wa yaqulu lan ngucap sapa mau al alim fi ba'diha ing dalem sebagian nemu bilad layap ko ora tetep dilun apa ayang-ayang wa fi ba'diha lan ing dalem sebagian bilad bitulin kelawan panjang atau kelawan suwe wa fi ba'diha dan endam sebagian bilad bikosren kelawan cendek. Jadi lek wong alim masalah ilmu ora iso langsung mutusi kudu semene mboten ya didelok daerahe dhewe bisa jadi di kono pun zawal teng mriki dereng zawal bisa jadi zawal niku posisine rada suwe bisa jadi zawale mek sedhik langsung zawal. Fahada mongko utawi iki kabeh mak iku barang aratna ingkang ngarepna sapa ingsun andal qura ing nyebut sapa ingsun ing mau ma min fadilatil uzlati bayane saking keutamaane dhewe wal mukhalatati lan campur. Dadi intine dari sekian contoh sing dicontohno kali Imam Ghazali niki nduduno bahwa napa mawon niku uzlah utawi mukhalatah dhewean utawa campur wong iku ora iso dihukumi secara pasti sing apik sing ndi. Artinya napa? Ukuran awakmu dhewe. Ketika kowe campur wong ana manfaate ana apike ya campur wong, tapi ketika kowe campur wong kok malah elek, malah ra karu-karuan, kowe karuan dhewe. Sampe mon kowe kok dhewe malah gak karu-karuan, pikiranmu malah belarah ya. Angen-angen sing ora malah kamanmu mbok tempeki gambare Luna Maya barang ya, malah masalah tok kowe ya. Metoki gambare wong ayu-ayu tok kowe. Betah nang kamar gak metu malah kowe nglakoni barang sing macem ke karuan metu campur wong. Ya, dadi pokoke sing iso ngukur awake dhewe wis ngono iku lah nggih. Lek wayah pilkada ya campur wong. Wayah tum-tuman ya campur wong, gak ono tum-tuman dhewe. Gak bermanfaat ya. Ora. Wis pokoke deloken lah nggih. Delok dhewe ukuran dhewe. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.